Rambesing tresno tondo luhing netra rasa rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawista raja pamantra kondang dadi pepadang palilahing sang hyang wenang. Belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-ngomongan, heeh. Nek ngayal jawel aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Ah, gene ora urung njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sama aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Kono wangsulan muni. Iya, Petruk. Saman keng dilekno mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu beri langsung dari aku. Oh, bres. Oh ya. Ya, mantep aku. Mantep kudu mantep. Set bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bresno. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Ah wis to. Nek tekane tak jae rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan jawel aku. Tonyo kabeh terus. Ya, wah seneng aku. Seneng wae meng kari omong ra seneng ora. Pinototi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ronanggono magawe kelari lawang Sinaga takoni rasah wedi ya ditetek-teteke atine heeh ora minggat lho ora jawel bres ya bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono ya Truk nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene sajae duka kalih kula kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya. Nun? Kowe wani karo Mandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Kok. Sik wetengku lara itu. Aduh. Waduh, iya iki wis ra kena dilekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kan. Mak penjelut lara banget. Aduh. Jaomongan sik. Rada suwe men rada suda, Truk. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nuwun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja dipambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden.
Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinundarawati lan Sinun Prabu Mandura. Sinun Prabu Mandura nderekke Sinun Prabu Ndarawati. Sinun Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sinun Mandura nesu. Petruk menungsa derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong arek nyolok mripat diapormu mung kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong Gedhi Bab, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku muga bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam badan. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Bu. Dadi perkarane ngono to? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Sekarang tak ciutke kok. Oh, ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe urung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe ki ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Antarja kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana Truk mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndara Garwaca Ndaraca goleki kula to? Iya. Waduh mati aku. Nek aku njaluk karo kowe ya Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu kaya aja wani ya. Wah, Petruk ning menungsa ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Padake dumeka kawula cilik kono ora wani ya, sorry. Nek Garwaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Oh tak gajul sepatu modar kowe. Alah kowe sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng po? Heeh, ketok kowe sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kowe.
Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya Truk pripun? Nek kowe dikapak-kapak kowe aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi jenggulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani nek kowe mati tak uripe. Oh nggih, manut-manut ora entuk males ora. Manut yo Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono yo Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Piye aneh meneh sampean. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok geduk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan ya. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek di ngonoke ra metu. Hati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene lah. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu lah. Lho karo